namanya pundi jenengan? Pundi? Dumaling Brangkal. Oh, Brangkal niku nggih. Niki wau badhe teng pundi? Oh, binten melampah-melampah. Pados napa, Mbah Jenan? Yang sini kelas. Oh, nggih, nggih. Daleme Brangkal niku nggih. Mboten nyambut damel, Mbah. Pun mboten kiat nggih. Mboten ketinggal ya napa. Oh, mboten ketinggal. Ya Allah. Garwa tasik, Mbah. Tasik nggih. Gadah putra jenengan? Gadah pinten Mbah putrane? Itu. Oh, pitu teng Griyos danten napa penomah-omah? Tebe-tebe. Oh, tebe-tebe. Mboten di seneni anake, Mbah. Melampah-melampah ngeten iki. Griyo niku tambah sakit. Oh, teng Griyo malah mboten kecong nggih. Malah sakit. Nggih, nggih. Pun dak nyun sewu, Mbah. Pun dangun jenengan mboten saged ningali ngoten niku. 20 tahun. 20 tahun ya Allah. Kenging nopo, Mbah? Kurban tabrak lari, Mas. Oh ya Allah. Nggih, nggih. Oh, bekasnya teng mriku nggih. Nggih, niki nggih patan. Oh, nggih, nggih. Ayo melampah-melampah nggih tasik kiat, Mbah. Kiat berapa? Wangsule jam pinten biasane jenengan? Sekedap malih man. Oh, sekedap malih mantuk. Tebel lho Mbah Brangkal niki pundi to? Mecat tenan mriki Surat Dinawen yo. Nggih. Nurut apal pun mriki. Oh, nggih nggih. Oh, nggih nggih. Pun dahar dereng Mbah? Sudah makan? Mawon mantri teng griya mawon. Oh, teng griya mawon nggih. Mboten saya jenengan, Mbah. Niki mboten napa iki damel napa niki tongkate niki? Niki damel padosi dalan, Mas. Oh, nggih nggih. Pun mboten ketawis blas napa pripun? Mboten. Ya Allah, nggih. Nggih, sementing sehat terus, Mbah. Niku kula wonten rezeki sampun jenengan. Kedap. Iki Mbah, sampeyan jenengan, Mbah. Nggih, Mbah. Nggih, sekedhe mugi-mugi manfaat sampeyan jenengan. Nggih. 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 Ndongakne kula nggih. Nggih. Jenengan salat to, Mbah? Nggih. Alhamdulillah nggih. Yang penting salate niku, Mbah, nggih. Dengan tungak ini kalau pas sholat nggih. Nggih mungkin-mungkin jenengan nggih sehat terus. Amin nggih. Maskernya mboten didamel, Mbah. Nggih niku kesel. Oh nggih. Nggih ngetos angkot nggih mantuk. Oh mantuke nitih angkot. Nggih. Oh nggih jane dipiki angkot nggih mriki. Nggih nggih Mbah, nggih Mbah. Mbah sinten namine, Mbah? Abdul Rohim. Mbah Abdul Rohim. Umure pun pinten jenengan? Tahun 50 lah ya. Oh, tahun 50, 70. Nggih. 80. Nggih, pun sepo tapi nggih. Yang penting sehat, Mbah. Ya, terus nggih. Kata rezekine. Mungkin mugi-mugi kata sing bantu jenengan. Nggih. Jadi saya ketemu Mbah Abdurrahman ini di Mojokerto, tepatnya di depan pemerintahan kota Mojokerto. Nah, melihat mbahnya ini jalan-jalan, kasihan sekali beliau, matanya sudah nggak bisa buat lihat gara-gara dulu pernah tabrak lari. Jadi teman-teman yang ada di Mojokerto kalau melihat mbahnya ini, tolong bantu mbahnya ini, kasihan banget mbahnya. Jam 7 Bentinten mbah, melampah-melampah yang tadi. Jam
Senen tok mboten mriki. Oh, Senen tok. Nggih mau ngojek. Lek badhe manggi jenengan ngoten teng pundi berarti? Lho nek ning menapa niku hari Sabtu teng Jalan Jawa. Jalan Jawar. Kangen Pak Dokter Arif niku mriku. Oh, nggih. Periksa matanipun niku, Mbak, nggih. Mboten dibantu anu sebab makan. Oh, nggih, nggih. Lusian sing nangani kula sian. Nggih, nggih, Mbak. Pak Dokter Arif. Pak Dokter Arif Mojokerto, nggih. Nggih, kula setiap minggu kangen mriku. Nggih, Mbak. Dibantu 200.000. Nggih. Tasik kathah tiyang sae, Mbak, nggih. Alhamdulillah sing peduli kalih jenengan. Mboten enten angkot ndi mriki. Mboten wonten, Mbak. Nggih. Mengke lek wonten kula cegatne. Apa anu dicegatne napa? Brangkal nggih. Daleme pasar Brangkal nggih. Nggih gedung maling. Gedung maling pasar Brangkal. Nggih nggih. Jalan Kaismail. Kula sanes tiyang mriki, Mbak. Dadine mboten tak ngertos. Kilene pondok Jalan Kaismail. Oh, kilane pondok Jalan Kiai Ismail. Jalan Kiai Ismail, oh nggih nggih. Nggih, Mbah. Mboten ngiyup mriku riyen, Mbah. Sampun mriman cek ketinggalan kote mangke. Nggih nggih. Kene mboten ketinggalan kote. Ya teng mriki panas banget iki, Mbah. Mboten mriku. Ngapunten Pak, kula sanes tiyang mriki ya. Nggih nggih, monggo nderekaken. Eh, manuwun Mas. Jenengan sae, Mbah, mengke ical. Putrane jenengan apa mboten wonten sing teng griya, Mbah? Enggak ada yang di rumah anaknya. Kasih sekolah teng pondok setunggal. Oh, teng pondok setunggal. Umur pinten niku, Mbah, teng pondok? Umur kalih dasa. Oh, kalih dasa nggih, alhamdulillah nggih. Kalih sekolah sami. Nggih. Niki arto pinten gambar bayar angkot? Niki gang 1000. Niki 2000. Oh, nggih. Nggih, cekap nggih. Nggih nggih. Mondok teng pundi putrane? Teng Kediri. Oh, teng Kediri. Pondok nopo teng Kediri? Teng Kencong. Oh, teng Kencong. Nggih nggih. Ya alhamdulillah putrane wonten sing mondok. Mugi-mugi dadi dados anak sing soleh. Dalam danten iki kok kula niku medal pondok. Oh, alhamdulillah, Mbah, nggih nggih. Nanti sing ten telung agung ku, Mbah. Sing paling ageng umur pinten, Mbah, putrane jenengan? Pun gadah yuga. Oh, pun gadah yuga. Nggih nggih. Ngopi. Yuk. Matur suwun, Mas. Manuwun, Pak. Alhamdulillah ada ojol yang baik hati. Dan semerap tiang ya. Nggih. Dipegangi harto wong. Nggih. Nggih, mugi-mugi jenengan kathah rezekine. Amin, amin. Nggih, kathah sing peduli. Nggih. Mangke dugi griya ndang istirahat mawon, Mbah. Nggih, durung siang. 11 niku mumpun nduk mantuk ten griya biasane. Nggih, nggih. Iki jam pinten, Mbah? Niki jam sedoso. Asik rene sampean nangkot to. Nggih. Nek jam sedoso, Mbah. Mungkin angkote sepen, Mbah. Ini usum virus niki lho, Mbah. Nggih. Jenengan mboten ajrih, enggak takut sama virus itu, Mbah? Enggak.
Wah, itu penyakit Allah yang memberi, enggak tahu. Iya, betul itu, Pak. Ya. Yang penting takut kepada Allah. Nggih. Terus. Sementing ngatos-ngatos nonton Bang nggih. Ya. Mugi-mugi sehat terus. Mojokerto nggih, aman saking corona nggih, alhamdulillah. Nggih pun Mbah, jenengan ngiyup teng pundi ngoten Mbah? Panas teng mriki Mbah. Mbah nuwun nggih Mbah. Nggih matur nuwun. Nggih mugi-mugi manfaat nggih. Monggo Mbah. Assalamualaikum. Mbah.